Mancorong pindha barlian sumorot pindha srengenge lah menika warnaning Sri penganten putri Nimas Ayu Dewi Larasati kinanti manjing ing sasana renengga yekti sang penganten putri pinunjul ing warni babasan pucuk rambut tumekeng padha ampiantan wonten kucawanipun apa ta gemanira angagem cunduk mentul ingkang winangun cunduk wulan tumanggal ebah kinarya lumampah pindhane warara kang ngawe-awe marang pacangane ukel rinengga puspita hang lewer tiba dada pindhane taksaka ingkang nedheng lumampah ageman wari cemeng sinulam benang emas dasar agem sang-sangan rukmi mila kasoroting pandam pating galebyar pating calorot kaya lintang alian sinjang sida mukti kacetha bilih Sri penganten nedya gayuh kamukten gesangipun kanthi palakrami ngagem canela warni langking sinulam benang emas lumaksana lon-lonan yen cinandra tanpa beda prameswarinata nalika semana risang temanten putri slenggah anggara raras jroning manah hamung tansah ngrantu rawuhipun kang garwa kinasih gending lajeng kasiget utawi siwa sagung para tamu kakung putri ingkang winantuk ing kamulyan katingal mancorong tejane nenggih warnaning temanten kakung pun bagus Raden Harjuna kairing Rama lan Ibu Bapa Pandhudewanata sekalian ugi para keluarga tumuju dumateng sasana wiyaha. Tindakipun Sri penganten kakung sak pangombyong kinurmatan ungeling ladrang wilujeng. Bagus warnane anom dasare tur Sembada Wiratama nenggih menika risang penganten kakung pun bagus Raden Harjuna. Apa ta gemanira ngagem destar pinaroda Mas Byur sesumping sembang kantil kekalung sekar mlati renonca gemanira cemeng sinulam benang mas paning secindhe epek baludru wangkingan warangka ladrang ukiran unggak semi ponang kang rangka pinaringan sekar mlati ebah kinarya lumampah tanpa beda kejaka kang awe-awe marang pacangane sinjang sida mukti samilan kang garwa kinasih canela warni cemeng gameng bagus tanpa beda kaya Nalendragung ingkang nedya siniwaka nalika semana denya lumampah sampun dumugi wiwaraning pawiwahan tumunten kaadani titilaksana pasrah panampi penganten kakung nuwun sampun paripurna pasrah lan panampi penganten kakung kalajengaken tata cara panggih penganten dumateng Ibu Juru Adat saking Sanggar Rias Pinilih keparengna mratitisaken dauping penganten kanthi kinurmatan ungeling lancaran kodhok ngorek tong teng tong teng tek tek tong tek tak ting dong pus ndungkap wahyaning mangsa kala pangging Sri penganten nenggih Ayu Dewi Larasati lan bagus Raden Harjuna risang penganten kakung kakanthi Bapa Jayus lan Bapa Nuhadi tumuju sasana panggih semanten ugi risang penganten putri kakanthi dening Ibu Jayus lan Ibu Nuhadi hamapak rawuhipun ingkang raka ungeling rancaran kodhok ngorek mangungkung wonten ing gantang kados mangayu bagya pangging penganten kocap kang kinarita nalika semana lampah nyotang manten kakung lan putri wis celak saksana sami pepandengan catur netra temah babar daya pangariba ngantos mahanane geter pater jroning nala Dupuyus celak sigra sang penganten kakung hambalaken sedah lininting ingkang sinebat gondang tutur
Gantos sang penganten putri gihambalangaken cedah lininting ingkang sinebat gondang kasih. Apa to werdine ron suruh? Ron suruh lumah lan kurpe yen dinuluse jirupane lamun ginigit tunggal rasane mengku suraos. Nadyan sajuga priya sajuga wanita nanging sampun manunggal cipta rasa budi lan karsane nedya mangun bebrahan kanthi pancataning apalakrami. Saksana risang penganten putri lenggah timpuh sarwi sumembah dumateng ingkang goro mangku pasemon arsa setya bekti dumateng guru laki ngantos sak laminipun. Sigra sang penganten kakung idak tigan punang kang tigan kapidaing padha tengen pecah sanalika kapring tembung sinebat wiji dadi. Kinarya pralampita bilih sri penganten badhe misah kalian Rama Ibu nedya madhep bali wisma mandiring pribadi. Dodori sang penganten putri hamiji pepadaning kang raka mawi toya skarstaman ingkang winadahan bokon kencana. Apa ta werdine? Bilih suku menika kagem tindak lire ngicali tindak tanduk sikep laku pakarti ingkang boten sae. Sakataing sambe kala bakal sirna sebel sial bisa uwal. Pepalang bisa ilang hawit saka pangribawaning Gusti ingkang Maha Wikan. Paripurna wijian tumunten sang penganten kakung jumenengaken kang rayi. Nelakaken bilih drajating wanita lan priya menika sami ingkang benten namung kewajibanipun. Katingal jumeneng jajar sri penganten daya-daya Ibu Basudewa nyingkepaken sindur dumateng pundhaking sri penganten dene pucuking sindur kasta Bapa Basudewa. Binangkari sri penganten manjing ing sasana rinengga. Apa ta werdining Kang Rama wonten ngajeng? Lirit tansah hanenuntun dumateng sri penganten tansah lumakwa dalan kang bener tuwin bener. Dene Kang Ibu mapan wonten wingking tansah tutwuri handayani. Yekti limang perkara kang tanpa bisa ngungkuli garising kawasa siji pesti. Loro jodho kaping 3 wahyu, kaping 4 kodrat, 5 bondo donya. Sadaya mung kapurba kawasesa wonten ing astaning Gusti Kang Maha Kawasa. Pambudidayane manungsa boten saged ngungkuli garising kuwasa kridaning ati tan kuwawa mbedhah utaning pasti. Nalika semana sampun dumugi ing sasana rinengga tumunten kalajengaken krobongan kawitan saking bobot timbang utawi pangkon. Bapa Basudewa hamangku putra penganten sarimbit ingkang kakung mapan ing jengku tengen. Déning Kang Putri mapan ing jengku kiring. Salajengipun Ibu Basudewa mundhut pirsa. Bapakne, putramu sak kloron abot endi? Lajeng dipun wangsuli déning Bapak Basudewa. Padha abote, Bu. Muga-muga putramu sak kloron iki timbang katresnane lan timbang gegayuhane ya, Bu. Tumunten kalajengaken tanem jero ugi winastan nglenggahaken sri penganten. Bebasan nandur becik, tukul becik, jenak jinem, tentrem adem ayem anakku sak kloron, anggone jejodhoan nganti tumekeng kaken-kaken lan ninen-ninen. Menggah salajengipun inggih menika kacar kucur ugi winastan tampa kaya. Kacar kucur dumados saking palawija. Kacang-kacangan, kedele, jagung, jinangkepan wos jene, dringo, bengkle, arta logam receh ingkang winadahan klasa bangka utawi tilam lampus mengku suraos, piantun kakung kang wis mangun balisma wajib maringi nafkah lahir lan batin marang garwane. Langkung-langkung babagan arta. Semanten ugi Piyai Putri menawi sampun nampi asil saking ingkang garwa anggone ngecakaken ya kudu gemi nastiti lan ngati-ati. Piantun Putri sampun ngantos boros.
Sak paripurnaning kacar kucur tumunten kalajengaken dahar walimah daharan ingkang namung setunggal piring kadahar temanten kakung lan putri. Sepisan temanten kakung Bagus Raden Arjuna ngladosi dumateng penganten putri. Kosok wangsulipun penganten putri Nimas Ayu Dewi Larasati ugi angladosi dumateng ingkang raka. Paripurna anggenipun sami dahar kalajengaken ngunjuk toya wening sesarengan. Minangka pralampita bilih sak lebeting bebrayan, bungah susah padang peteng kerkasa mulya tansah dipun lampahi sareng-sareng kanthi linambaran raos tresna lan asih. Inggih raos tresna lan asih menika ingkang saged nglestantunaken anggenipun mangun balisma ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Besan mertui, tawi mapak besan. Para tamu kakung putri ingkang tansah winantu ing suka basuki, awit sih rahmating Gusti ingkang mau mirah lan asih miwah donga pangestu panjenengan. Tata cara panggih sampun kelampahan kanthi lancar gangsar nir ing sambikala. Menggah titilaksana salajengipun inggih menika besan mertui utawi tilik pitik. Kanthi menika kasuwun Bapak lan Ibu Susilo Wibowo metuk rawuhipun besan Bapak lan Ibu Pandu Dewanata kadhiraken lumebet ing papan wiwahan kanthi kinurmatan unggeling Ladrang Sriwidodo. Panandra sungkeman. Para tamu kakung putri ingkang dahat bagya mulya, saksampunipun Bapak lan Ibu Pandu Dewanata rawuh lan lenggah, daya-daya Sri penganten badhe sungkem wonten ngarsanipun Rama lan Ibu estining manah. Mugi-mugi anggenipun mangun bales omah tansah manggih berkah saking Kang Maha Mirah kanthi kinurmatan unggeling Ladrang mugi rahayu. Lamat kapiyarsa unggeling Ladrang mugi rahayu hangiring dumateng Sri penganten badhe sungkem dumateng Rama lan Ibu. Saksara jengkar saking lenggahipun risang pinanganten tumunten kalos duwungipun menapa dene canelanipun. Sak tebah ambane sigra temanten sarimbit sampun sembah jojo lan tumunten lumaksana angeka padha marak sowan wonten ngarsanipun Bapa lan Ibu Basudewa. Sasampunipun dumugi ngarsanipun Rama lan Ibu sigra lenggah timpuh wadana tumungkul hamari kelumuka yayah konjem ing Bantala. Punangasta nyungkemi dhateng jenjengku kanan ingkang Rama lan Ibu sepisan, Sri penganten ngaturaken sembah pangabekti dumateng Rama lan Ibu awit tiyang sepuh menika prasasat Gusti ingkang katon. Kaping kalih penganten ugi nyuwun pangapunten dumateng Rama lan Ibu awit wiwit alit ngantos sak mangke kathah dosa lan lepatipun kaya to anak sok wani marang wong tuane, sok ngengkel brengkele njaluk menangi dhewe. Kaping tiganipun nyuwun pangestu kalian Rama Ibu mugi-mugi anggenipun mangun bali wisma manggih kamulyan kawidadan tebih saking rubeda lan sambikala. Kaping sekawan ndongaaken dumateng Rama Ibu mugi-mugi tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa satemah saged mirsani dumateng putra wayah syukur bagi ngantos dumugi buit lan canggah. Nalikanipun Bapak Ibu Basudewa dipun sungkemi Kang putra sigra kalangkul Sri penganten kekalih sarwi angelus-elus rikmanipun angepok-epok pamidanganipun jroning batos Rama Ibu tansah hanya nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang mawelas lan asih mugya tansah paring pangayoman dumateng Sri penganten kekalih. Nalikanipun temanten sami sungkem dumateng Rama Ibu temah hambabar daya pangaribawa. Swasana dados dedep tidhem. Ron-ronan datane Bah Samirana datan lumampah.
Sekar-sekar sami megar maweh gondarum mangambar-ambar, kaya-kaya sung pakurmatan dumateng sang pinanganten. Sedaya para tamu kakung putri para pinisepuh sesepuh sami trenyuh mirsani penganten ingkang nedhang sungkem wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Ing mangke Sri penganten gentos sungkem wonten ngarsanipun Bapa lan Ibu Pandhu Dewanata. Nalikanipun temanten sungkem sakala Bapa Ibu Pandhu Dewa ngregel trenyuh ondhok-ondhok jroning manah ngantos boten karos medalihipun temah tumetes dawah ing pepangkon pindhane kados mutiara ingkang dawah rumaos bombong mongkok lan bingah. Dene Sri penganten sampun jumbuh lan gambuh kekayoanipun sarwi dipun weling. Oh anakku ngger, Arjuna lan Larasati, bapak lan ibumu rumangsa bungah bombong lan mongkok nyawang sliramu sakloron kang wis kelakon gegayuhanmu. Tak dongakno dadiya wong lanang kang sejati. Wong lanang kang bisa ngayemi lan ngayani marang garwa lan putramu kabeh sing welas lan asih ya ngger. Semono uga putraku bocah ayu Larasati, tak dongakake dadi ibu kang sejati ya sejati ning ibu. Tegese ibu kang wasis nata balewisma. Ibu kang baut dadi tetimbangane garwa lan ibu kang pinter nggulawentah ndidik marang putra-putramu supaya dadi anak kang luhur bebudene. Eling ya ngger, swargane anak kuwi dumunung ana ing dlamaaning ibu. Mula ibu kuwi kudu becik tumindake. Ibu kuwi kudu apik tingkah lakune dimen kanggo conto anak-anakmu. Kejaba saka iku ngger, aja lali panembahmu marang Gusti Kang Maha Kawasa dimen antuk pepadang lan tuntunan saka panjenengane temah uripmu slamet donya tumekeng delahan. Kathah-kathah pangendikanipun saking Rama Ibu temah sangsaya ngondhok-ondhok jroning manah. Nalika semono paripurna dene sungkem dumateng Rama Ibu giya wangsul dumateng sasana rinengga. Matur nuwun. Ngaten kala wau tuladha panyandra panggih lan sanesipun saking buku ingkang kaimpun dening Ki Saiti Anggara. Nyuwun panyaruwe sedaya kekirangan nyuwun pangapunten. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.